Cik gandang Mas Rasno. Tasik nelek niki kok. Andang. Nelek kan nelek. Kok nganggo anu lho ya. Nganggo kuda nyungklang. Nggih kudu nyungklang tupake sang banci niki to. Iya. Kuwi komplete ku nek ramboke. Ya lho rungokne. Kudu nyungklang tupakan sang banci. Sang banci. Oh panci wis ganti saiki. Jan, mana kurang ajar. Ben gak sepi. Lah iya. Udarane Ini nyetel kaset. Nyetel kaset tuh ya penak lho ya. Kok gak ada suara blas ke nyetel kaset kok iki kok gak ada kok gremeng-gremeng blas. Kok nek nyetel kaset. Pak sakit diurake langan angklop. Mboten pane kok suwepi gak ana wong cuwit-cuwit ke apa nyetel kaset. Deloken Mas Lasno sakrono sak rene hitung mustakane karek pira. Sing ketok rempek iki karek nggon 6. Lah nggih kok nggon 6 sing rempek 6. Kan wis ana Lasno ndang meneng. Ben teko jam 12 lho. Ngeromongnya kan agak krasa sih. Kiko kutut panggungnya 2 jam. Kiko wis setengah 12 wis bar. Ya aja sik to. Lha masa wis setengah 12? Lha wong ki setengah 12 kok. Lho anggere sampe omongnya kok gak krasa. Aja mbok jak omong Mas Arno lali. Udah ngomong nih. Aku tak karo ambekan. Aku tak karo ambekan wis sing mburi iki ngomong. Tok-tok maneh iki ngono lho. Kudarane kok menenge gak nek watu-watu kuwi jek murah. Samarku nek terus wong-wong ki terus mulih ngerti-ngerti mulih ngono. Oh, klowak klawu gak sing nabohi. Lah iya. Pak kula barang kuwi lho. Kok ya mentolo kancane klowak klawu modang. Pak kula ngeningno cipta kalau nemoni kancane malah wis kudur kedaton. Ha iya. Kayak tangan ketene ning ndi to Kang Buluk. Malah delik ning sor pelem lho. Ning tak ngetike ning ngisor pelem ki mangan. Ha iya. Terus nyaleh rene iki